Hari raya pertama kota Kediri lur. Lah ngarep kae Jalan Brawijaya biasanya yo mobil-mobil ruame. Iki Jalan Majen Sungkono uga ngono lur, mergo toko kabeh tutupatan yen ngiri Jalan Brawijaya yen nganan mau tiadi lurus delok toko-toko kang kondisine hampir tomeh kabeh tutup lur, kari siji loro. Uga ana yen buka batiku arepe tuku pindang nggo kucing. Tapi iki kan sing sisih kanan iki kan kabeh los ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng prapatan muning kota Kediri lur. Suwepi banget. Yo lumayan lah sih akeh deretan mobil. Tapi ora koyo biasane lur. Lalu lintas iso dirasakne sepine dibanding hari-hari biasa lur. Iki kondisi kutha Kediri yen tiba hari raya pertama lur. Nah, dina iki dulur-dulur arepe tak sepil panggonan-panggonan lo tempat-tempat kang biasane ning hari-hari biasa kuwi ramene pol-polan. Yang pertama perapatan muning mau, sing kedua iki lur. Pusat Pasar Gorjoyoboyo Kota Kediri lur. Nah, lokasine iki nang nggone Kelurahan Banjarmlati lur. Biasane mulai awake dhewe mlebu mang wis disambut karo pasar manuk, kiri jalan pasar buah, kanan jalan terus karo berbagai macam dagangan lur. Mung kari toko-toko tutup. Kok toko-toko ya apa lek ngarani? Ya kayak ngene rombong-rombong terus tutup lur. Jadi wis teko sisih Tanegor takjak liwat Kelurahan Banjarmlati lur. Lah daerah kene iki ya ruame biasane mergo akeh bakul ngiwonengen khususnya bakul panganan lur. Lah ngarep iki prapatan Bandar Ngalim, yen ngiri teko prapatan muning maneh terus bablas terminal yen nganan alun-alun kota Kediri. Pusat keramaian teruse yaiku Kelurahan Bandar Kidul sampai Bandar Lor lur. Iki termasuk salah siji pusat keramaian kota Kediri Kulon Kali utawa Kediri Barat. Kiri jalan ki rumah sakit Kiri Suci lur. Kene iki biasane full bakul tok. Dadi kafe-kafe, rumah makan, terus pedagang kaki lima sing didominasi 70% kuwi makanan. Terus pasar bandar kanan dalan. Lah ngarepku ana Polresta Kediri lur, di kanan jalan adep-adepan karo BRI cabang Kediri. Wis kene iki jan asiline ya ruame mergo buaan saka Bandar Kidul Bandar Lor mau tempuk karo saka Jalan Brawijaya. Tapi dulur-dulur iso nonton dhewe kaya apa sepine mung ana mobil siji loro motor. Ngarep ki Bundaran Sekartaji uga padha lur nasibe yen hari raya pertama. Taman Sekartaji sing grumbul-grumbul kuwi biasane gak tau sepi wong apa meneh yen libur. Mulai isuk awan sampai sore gak ono sepine Taman Sekartaji ku. Iki Bundaran Sekartaji lur. Awake dhewe arepe mlebu neng pusat kota Kediri yaiku kota tengah. Mengko ngliwati jembatan Brawijaya lur awake dhewe. Kene iki kiri jalan biasanya bakul panganan, buah. Iki mau ana bakul loro itu pun
penukaran uang baru lur. Lagi tak jak neng gone bantaran Kali Brantas sisih kulon sing uga biasane full kuliner warung kopi lur, tapi mau ono siji sing arep buka iki kidul dhewe iki buka apa tutup. Akhirnya aku balik wong mergo sepi kono ki liwat jembatan Brawijaya kang biasane uga rame banget kene iki. Hari raya pertama kota Kediri lur. Lah ngarep kae jalan Brawijaya biasanya yo mobil-mobil rame. Iki jalan Majen Sungono uga ngono lur, mergo toko kabeh tutup iki. Kanan jalan. Terus kiri jalan ki Taman Brantas yo biasane rame gek nek praine. Sepi kabeh ki awake dhewe pertigaan Pocanan, kiri jalan mau GNI Gedung Nasional Indonesia. Ki jalan yen biyen jenenge Jalan Kartini, mbok saiki jalan opo iki? Ning wilayah Kelurahan Pocanan lho iki. Takjak pusat keramaian sing paling utama ning kota Kediri. Ki lumayan lur. Mergo pancen kene iki pusat utama keramaian kota Kediri. Iki jalan Doho lur, Prapatan. Yen ngiri jalan Brawijaya, yang nganan mau jadi lurus delok toko-toko kang kondisine hampir tomeh kabeh tutup lur, kari siji loro. Iso tak omongake yen 90% toko-toko kiri kanan kuwi tutup. Ana mau buka siji loro mang malah toko pakaian. Toko liyane tutup kabeh. Bakul kaki lima makanan uga tutup. Kian ngarep lurus iku Jalan Panglima Sudirman yo biasane lalu lintas padet merayap sampai alun-alun kidul kono. Gak menggo Jalan Hos-Cokro Aminoto apa Patimura yo sing kene iki. Aku kok lali tulung dulur-dulur dilingne kene iki Jalan Patimura utawa Hos-Cokro Aminoto yo tutup kabeh kiwa tengen. Mau ono siji loro sing buka toko tahu. Kita jak neng gone pasar gede, pasar Setono Bedek, kota Kediri lur. Petugase parkir yo uga ono. Yen buka batiku arepe tuku pindang nggo kucing. Tapi ki kan sing sisih kanan ki kan kabeh los ikan-ikanan lur yo pindang, ikan laut ngono kuwi. Terus sisih kidul ku ana jahe-jahe umbi-umbian kene iki. Yen kiri jalan mang toko-toko klontong, toko buah sayur. Iki kanan jalan ki daging lur ya sepi. Ya dhewe wis metu lur. Kanan jalan ki ya toko-toko koyok sayur ngono ki lur, toko sembako. Terus yen sing sisih lor ki pindang tapi sore. Ning lek riyo hari raya pertama lan kedua biasanya tutup. Bariki takjak neng pusat keramaian berikutnya yaiku Jalan Joyoboyo lur. Ya, perapatan Jalan Joyoboyo ki awak dhewe ngiri. Yen nganan lek gak salah Jalan Kili Suci lur. Jadi Jalan Joyoboyo kene iki hari-hari biasa ya rame pol-polan. Mergo toko-toko berbagai macam. Ono fashion, elektrik, HP, terus enek SMP barang ki. Wes kene sepine lur kene iki arepe nyabrange koyok-koyok bingung hari-hari biasa. Lain hari raya pertama Idul Fitri ya koyok ngene iki. Pedagang kaki lima biasanya ya pating telecek, utamane yen wayah wengi kene iki lur, rame banget. Terus pom bensin Jalan Joyoboyo kok ketok sepi lur. Tenan mbok aneh. Wes jan koyok ngene iki lur. Kutha Kediri hari raya pertama lagi kudune perapatan
paling rame mergo nang kene iki enek plaza-plaza Toserba, Matahari, Golden di perapatan Jalan Erlangga yen ngetan yen ngulon ki Jalan Hayam Wuruk lur. Kiri Jalan Kediri Mall, terus kanan jalan ono Golden Swalayan yo ruwamene iki bendino. Lek yen swalayan ketoke tetep buka lur. Karyawane kan akeh dadi digilir. Kaya Alfamaret, Indomaret yo buka, ning toko-toko biasa kuwi tutup. Lah kene iki biuh ramene popolan mergo kene iki pusat kuliner lur, kiri jalan. Jadi Sri Ratu ngulon to Kediri Mall ngulon mau ku rame lagi iki. Biasane sampai dalan sepur iki. Terus kok meneh kene iki Jalan Hayam Wuruk, kanan jalan ono kompleks pertokoan Hayam Wuruk tutup kabeh. Ki perapatan Jalan Doho sing kudune yo antrian panjang lur. Tapi hari raya pertama ki yo sepi Jalan Brawijaya ngarep sing biasane kene lerene ramene ki yo iso dipirsani dhewe dulur-dulur. Kota Kediri secara ukuran luas wilayah pancen cilik lur. Lah mula saka yen hari-hari biasa kendaraan ki beh ngepeki jalan raya. Ngarep dhewe wis balik meneh nang nggone jembatan Brawijaya sing diliwati awake dhewe mau lur. Biasane kene iki ya ramene popolan. Ya ngene iki makane wong mergo wis dadi kebiasaan dadi yen gak siap-siap sadurunge mesti kerepotan arepe tuku apa-apa. Dadi warga Kediri sadurunge hari raya biasane wis nyetok berbagai macam kebutuhan. Soalnya engko ya nenek sing kliwatan bakal repot mergo toko-toko kan padha tutup sebagian besar. Lagi dhewe wis teko pasar Bandar maneh lur sing kanan jalani Polresta Kediri. Kiri Bank BRI mau. Ki aku balik liwat kene mergo arep mulih liwat jalan veteran lur. Sing grumbul-grumbul kanan jalan ki tenesan. Wis balik teko bunderan Taman Sekartaji maneh lur. Yen lurus ki arah Kelurahan Mojoroto ki ngiri jalan veteran. Nah, jalan iki yo biasane bendino rame mergo nang kene iki malah pusate sekolahan-sekolahan ya mulai SMA, SMP, SMK nglumpuk nek kene iki lur. Terus kanan jalan iki biasane ya pedagang kaki lima bakul panganan ngono kuwi. Oke, ki dhewe wis teko perapatan Jalan Penanggungan. Sawetara wassalam.